Iya, terima kasih Mas Percil, Mas Yudo. Wah, ya, terima kasih. Mania luar biasa. Niku mangke niki komplit Bas kula. Komplit nggih. Betul rombongan bayi mania. Wah, nggih. Wah. Jan nyangket-nyangket tapi. Nyapa guyu. Nyek sampean ning aku. Guyu. Lah iya lho. Wong jenenge dagelan ngusung rombongan. Kalau kesan iki ngoten niku ngetren. Iki namanya joget holik, Dik. Holik. Ngeten iki ora dikai yang nguber ayo. Mboten tapi mboten. Menika saking Pasuruan wonten nggih Dik. Ngoten niku nggih pancen jenengan paringi cara dalan joget kudu ngene diwerehi. Mboten. Saged piyambak. Saged piyambak. Jajal mbok ditas siji-siji ya iso tenan ngono. Lah saged. Alah cacah pinter kabeh. Pokoke tapi ya iki lho, joget khusus iki lho. Lha Dik, iki lho, mledosne plembungan lho dari. Bisa Caca. Mas Percil, nggih. Mas Yudo iki wilujeng dalu iki Bayi Mania Nusantara Korwil Pasuruan Mas. Wah, Pasuruan dugi lho. Request lagu Aja Nguber Welase. Lah niku. Siap. Niku Dek Punjung niku biasa. Cocok. Waduh, dah. Cocok. Ki Tulungagung Blitar Kediri ya do rawuh kabeh Bayi Mania. Oh iya. Siap. Iya, Aja Nguber Welase. Wah, luar biasa. Nah, coba iki sing ngaturke sapa Mas? Punjung. Siapakah? Oh iya. Mbak Punjung. Nah, ya ndak turutono. Wong gawe seneng ya ngibadah lho. Betul. Apa eleke gawe senenge liyan. Dadi perkara ngibadah ora mung perkara salat, ora mung poso, ora mung perkara para liya-liyane ning najan gawe seneng liyan mujudake perangane wong ngibadah. Heeh. Betul. Ayo Dek Punjung ayo. Ya. Punjung lapar. Ayo. Jane Punjung iki sing mare ayu ki mek sitok lho. Namanipun Nononge. Nggih. Memang kaireng, Pak. Lah ya aja ngono to kok. Lah justru sing ireng kuwi sing digoleki kok ya. Aja ngono. Senengane mesti kremes. Punjung. Punjung. Dalam. Direwangi. Iki mega irengmu kuwi lho. Ya iya. Mangga Pak Punjung Setianing rum mangga. Iki ngono ireng-irenge son, Dik. Dadi Pak Jack Law, operator Jack Law. Sampeyan ngerti sound sistemnya apa? Apa? ASB. Ya, ora oleh ngono iki mah kudu kompresional sampeyan kudunan. HSB kebanyakan. Ngerti Mas, iki son HSB ngerti? HSB ini apa? Heru seneng. Heru seneng badokan. Walah. Suro badok. Berarti Harjo, Dik. Harjo, Dik. Sing usah riko kadek. Mas. Sik. Piye, Mas? Bebas. Kula nyuwun gungan Mas Mehmet. Mas Mehmet diaturing minggah. Rena si dulu. Iki ngene dulu. Rena Bapak. Salon Mehmet Srenget. Nah. Mangga Mas Memet. Mangga Mas Memet. Nah, yo ngono. Masuk. Ampun Sus karo sapa lho Sus ya ampun. Benci aku karo kowe. Ora darene lho, Dik. Mas Mehmet. Mas, sik salaman sik Mas Mehmet. Mas, salaman sik Mas. Kalau salaman karo dalange kan. Tak suwun jenengan niki joget sik. Wah. Salaman ya kabeh to Mbak Punjung ya disalami. Salaman no. Nyanyi. Nyapa ki? Lah wong nyapa ki kok ngene to? Jajal sak nada sik. Tawarai. Aja ngono to. Awake dhewe aja ngono to, Dik. Wis to, Sarai kudu iso ora apa-apa. Ora apa-apa ora iso. Ora iso ta. Ora pareng ngono. Kok tak paringi. Sing usah riko kadek ngaling-ngaling maning. Hop. Ngarep entok ae. Entang sithik. Entang. Dek aku dudulan gurintang. Iki lho. Ora nyapo. Iki lho. Jajal. Mas Percil. Nggih. Luar biasa loh Mas Mehmet ki salon 1 bulan ki mlaku 34 nggih. Hebat loh Mas Mehmet, awakmu ya termasuk hebat loh. Asik. Luar biasa. Peres. Sak terong. Ora, iki atore bolone dhewe kalau kaya dek ngene iki. Iya kene. Jreng. Kita sama dong, Mas. Sama. Ya, luar biasa. Sama, kita ini termasuk kopyor. Abek kita guyupan kopyor ki. Ya. Sing usah. Yo, dados. Bas.
Cidas Memet, Ini jajal. khusus Memet. Oh, khusus. Sing usah Alah pinter lo ya. Iso lah. Dek dudulan dek, aku dudulan dek. Iki lho. Joget. Joget. Sama sing kene, sama nih kene. Dadi Depan. sing operator ya, operator apa Koordinator. Ngene kabel iso ngene barang lho, Dek. Wong garek mlangkah iso lho. Menek kabel ngene iki lho. Wong mlangkah ngene iso lho. Dek nyapo. Mlakune dhewe alon-alon, Dik. Mlakune alon-alon. Ya, iki koordinator, Dek. Ya, siap. Dadi gerakane manut Mas Memet, oke? Sip. Yo. Memet. Ojo nguber-welas masih bersama Sekar Gadung. Sehari kau kakek ngaleng-ngaleng maneh alasan ngalor ngidul mung digawe iso ngerok dewek riko sulaya iso ngerok dewek jeng riko make demen larene
luar biasa Mas Yudo. Nah, wah, Dek, enak lho Dek jogetane. nang dilung tandung dilung tandung dili terus ana kene nang ding dong tandung ding dong. Mane jogete modele kaya enak-enak dipangan ya. iya. Tapi kuwi adalah budaya ya ngono, seni ya ngono. Seni Dek, seni. Saking Sentuhan nurani. tresnane kalian kabudayan dasare Betul, pancen betul. pecinta PY Mania. Lah, nggih. Komplit iki Dan dalu iki komplit. Wah, sip. Jadi bengi iki pentas yang sangat luar biasa, beda Nggih, dengan yang lain. Iya. Oke. Mas Percil. Nggih, nggih, nggih. Coba. Begitu Iki saya- ana birunya cinta. Wow. Bundutan saka ingkang mengku gati. Siap. Menika sapa, Dek? saking juru ladi birunya cinta niki kedah dipun ladosi. Pundutan saking keluarga warung soto oke Bu Romlah. Siap. Heeh. Iki sapa nduk sing ngaturke birunya cinta? Mbak Ana kalian. Mbak Ana kali sinten? Duet ya kali Mas anu to. Mas Pur to. Lha yo sageten kok ngenyek karo Mas Pur. Oh, iso. Masa Mas Pur iso? Oh, iso. Kesageten lho. Wong dek nek prairat tanggapan ngemsi elektron. Oh, alah. Heeh. Oke. Ya, Mas Pur kangen-ono Mbak Ana. Ya Mas Pur. Coba. Mas Pur. Mas Pur. Birunya kuwi, Dek. Iya no. Heeh. Mas Pur dilawan. Lawan, Dek. Pokok ndak keliru sluku-sluku batok lho. Betul. Mas Pur jolali Mas Pur jogete Mas Pur. Lah, joget iki lho Mas Pur. Gila. Ya, Cok, kaya apa? Mas Pur kalian Mbak Ana. Dos, yuk. Birunya cinta masih bersama Sekar Gadung dan BY Mania. Tangannya di atas sayang, lambaikan tanganmu. BY Mania selamat malam. Malam. Kamu Dusan, Asik. boleh tangan di atas. Jangan kau simpan cintamu di balik awan yang hitam, karena langit masih seperti yang dulu, anggun dan biru seperti birunya cintaku padamu. Bisa nyanyi juga. Meskipun sekian lama telah terpendam rasa cinta, aku takkan merubah birunya cinta kita. Percayalah kasih, kau puisikan namamu, ku simpan jadi nyanyian, ku ukir kemesraan di dalam impianku, tanda kasih birunya cinta kita berdua. Semoga abadi seperti birunya langit. Hatiku pasti hatimu biarlah bersama dalam suka dalam duka, berdua kita bahagia. BY Mania Nusantara. Bersama BY Mania. Bersama PY Mania juga Sekar Gadung. Masuk Sekar Gadung, Bro. Diminto Darsono. Jangan kau simpan cintamu di balik awan yang hitam, karena langit masih seperti yang dulu,
ya. Pur. Wah, hebat, Suarane Mas Pur. Hebat. Pul Mas Pur ki ya nyolong petak nggih Mas Pur. Alah, gitu. bener. Nggih, pecah. Kadang ya Jan nyolong- sepeda, helm. Wis nyolong ketek tenan kok Mas. Iya. Ah. Hebat Mas Pur. Pun ya iso lho. Neng kene iki Mas. Keluar biasan wayang kulit ki neng kene iki. Betul. Nggih. Dicampuri apa-apa gathuk. Kayak Nggih, pas no. lho. Hebat Wah. tenan Mas Pur. Cerita, iya. Jadi dengan kolaborasi dangdut campur Saged. sari Saged. iki saged Menguasai Nah. dantem Sekar Gadung kok, Dik. Apa enak to sing sing enom sing tuwa kabeh masuk kecakup. Kecakup Nah, utawa si ono tembang dangdut siji Mas, Monggo. ular kambang. Alah, siap. siap. Yutin diaturi jumeneng. Neng langsung digarap dangdutan. Siap. Sekar Ya Gadung. yu, coba yu, kaya ngapa yu ben dijajari karo anak lanang Mas Perti karo Mas Yuda. Apa tau nolak lagu to, Dik, Sekar Gadung nih? Nganggo jumeneng yu, nganggo jumeneng. Mas Pur gamelan ya pleng, musik ya pas kan. Apik. Cah bagus ya kaya ngono. Iya. Nah, Sampeyan nang nggonku lho cah nek pas lahiran. jadi kudu kabar-kabar dhisik. Nggih no, ngono. Bunda jare. Ya dititipke karo Mas Yuda kuwi tak bedhok. Ini lho tadi gawane kok iso. Ayo, kaya ngapa yu? Digarap dangdut iramane rada sigrak Mas Naryo. Siap, Mas Ular Mario, kandang. Mas Mario. Ya siap. Pelaku 50. 100 nomor 50. 100 rock. 50 berarti 50. 50. Iya, nang dangdut 50. Kawirima putra priya dayang Yo, masih bersama Yuten, pasukan juga yo. Lho kenek dijoget iki. Enak dangdutan Mas. Oke, kamu hebat. Paling koclok. Pancasila dasariku. Asik. Dodok nek. Dodok terus no. Ya celak sing anu rada enom yo. Ora butuh gawe-gawe. Masuk putih. Sek yu siji kas yu. Apa boleh? Tanjung Perak. Ah, iki lho. Masuk, iki lho. Gila. Gek masuk kowe kok. Ayo. Tanjung Perak lho, Dik. Tanjung Perak. Bayine. Yo. Tene nyapa lho. Didicu. Iya. Telat. Lah kok urung-urung pas mumbul lho. Didicu. Lho kok wang dekem. Damar mati mulia Siti lunga pasang sapi mati semar mendem Dore misa Cenanda dagenya laginya Miring Miring Miring. Miring. Tahu tempe nak rasane. Yo. Masih bersama Sekar Gadung. Bila kabarkan Tanjung Perak tepi laut. Waktu
Lho, kon muni taksi malah yute. Kurang ajar Caca. Tanjung Perak. Oh! Pak cilik sing gendut. Melu aku. Tak pek mantu. Mina kateng bagus Tanjung Perak. Hidup Yuten. Tanjung Perak. Yo! Atau Sengkuru. Wes, remuk Yuten digarap cah nom-nom. Melu aku. Mbane yo nantang kali Yuten deh. Mina kateng babu kopi Tanjung Perak. Ayo! Terima kasih biduan wanita kita Winartin. Wah, sangat luar biasa. Mbane yo nantang cah nom-nom. Penggemar Yutene cah nom-nom tok. Jan penggemare jan piyayi nom-nom tok lho Yutin. Saestu. Jan eram tenan pokoke. Lewekane jan. Siji diramekne pisan Mas. Siap. Berarti kula napa jenengan sing milih niki? Heh? Lagune kula napa jenengan? Jenengan. Apa, Dek? Oh, siap. Ngoten nggih. Sinten niki? Manggake panjenengan Mas Oh, Bodil. siap. Niki nggih, Mbak. Imas. Mbak. Kau napa kalih ngoten nggih? Nggih, kalih. Dek. Mbak Mas. Karo sembarang kakek sing Mbak. Mbak, anu iki ya, Bapak? Mbak. Mbak Lilis. Ah. Sawangan ya. Sama Yuten. Ya, ya. Yuten mangan jeruk, Dek. Oh iya iya. Kakek ning Siap. Tanjung Perak mau lho. Astagfirullah kok kumatot kaya dielengke. Ya. Sawangan. Katur ingkang mangku gati Mas Bodil Mas Nggih. Yuda. Iya, Mbak iya. Rom warung Mbak Rom, soto Mbak Rom, oke. soto. Nah. Soto gani. Uga temanten ing Sarimbit. Ya, sotone diadai rantang ya, dilali. Ya. Aku ngene wis ngelali lho, Dik. Siap, siap. Duh. Sawangan nggih, Bu nggih. Burom nggih. Ya, burom sik cantik iso kaya ngono. Yuk. Yuk, dados.
Mas Yudo, Mas Percil. Wekdalipun sampun enjing menawi kepareng badhe pamit dhateng warga Bapak Sutrisno Biro Melah warung sotoke wekdal sak cekapipun kagem panjenengan. Oke, mugi kawulijengan katentreman kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Sutrisno Ibu Romlah. Mugi tansah manggih Basuki Widodo kalih ing sambikala. Gampang golek rejeki, sehat wal afiat. Amin. Anggenipun pados sandang pangan. Ngoten mawon Pak Petro. Monggo. Dherekaken. Nah, ayo Kang Gareng, Kang Petro, nderek kakekne Semar. Ayo, aja dianggep awake dhewe malah lirwa sangka kewajiban. Soroting pandam sumula madangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang jah manahan kung sumungkem kuleng sang kakung rarapalon wus ira aduh Yayi Babu eman oh bregegek ugek ambegegek sadulita mel boleh kantong bolong Petruk Maratoba kowe matura tole kepiye sira kang ndak utus sowan marang negara Ndarawati ndak utus sowan Prabu Kresna ngebun-ebun enjing jejawah sore nglamar Dewi Sasanti ditampa apa ditolak Petruk iya mo aku wis bisa kelakon sowan ana ngarsaning Sinuwun Prabu Kresna ma nanging ana kono akeh penglamar kang padha ngayunake Sang Dewi Sasanti klebu panjenenganing Sinuwun Prabu Baladewa mula pepuntone sapa sing kepengin garwa Dewi Sasanti kuwi kudu bisa mujuti bebanane bebanane apa to Le ngene mo bebanane siji dauping pinanganten kudu mawa gamelan Lokananta angka loro kembang mayang pupus cindhe debok siwasa kaping 3 pangiringing temanten kudu nitih rata kencana kang sineret raja buta lara pangkon uga srah-srahan macan putih sing bangkit tata jalma wa Semar apa kelakon wurung anakmu Wijaya Tresna nggonku gandrung kapirang kelawan kang ndak tresnani Yayi Dewi Sasanti wa boleh anakku sing ndak tresnani Wijaya Tresna kowe ora bakal wurung ning kowe bakal bisa nggarwa Sasanti njur kudu kepiye wa Semar ngaten kowe ndak utus munggah marang kayangan
ben diderekke anakku sedulurmu tuwa Petruk karo Bagong. Iki dundum gawe. Aku ndak goleki pepunden Pandhawa, uga ndak golek macan putih sing bisa tata jalma. Ayo, leng ngono wae Semar sewang-sewangan aku karep ben bisa ilmu kang tinuju. Semareka den prayetna. Ya mo, iki tegese dundum gawe. Apa sababe aku merintah sedulurmu Anom Wijaya tresna supaya munggah marang kayangan diderekake kantong bolong Petruk karo Bagong. Iki mengko le ranggal munggah kayangan ndak malah kedisikan liyan. Njur saiki awake diarep nyang golek serah-serahan macan putih sing bangkit tata jalma. Mo sing kebangetan ki sampeyan. Kebangetan piye to Le? Wis genah budal bareng. Lah kok malah golek gawean dhewe-dhewe. Apa ora legan golek momongan ning tengah alas adoh lor kidul mongko ketele alas kaya ngene iki. Ya lek enek kabecikan lek ngantek ana barang ala yo awake dhewe binadok kewan galak sing ora sak mestine piye. Tole.
Mati urip dipasrahke marang Gusti kang ngakarya jagat. Kuncen ana gedhong ana. Le pancen pinesti kareping widi ora kurang dalan. Ibarate aku lan kowe mung kari sak siliring bawang ning lek pancen didadekke wiji mesti bakal tinemu slamet. Semar Kaswara apa mo Semar kowe krungu wong celuk-celuk to Le Semar nang tengah alas kok ana wong celuk-celuk ki sapa Semar kowe arep menyang endi Kiai Wah cilaka mo kuwi suarane sapa mo kowe meneng wetule ndak tiling-tilingake coba Semar kowe arep menyang endi Kiai kowe iki sapa aku biyen sing ngopeni kowe Kiai le pancen kowe biyen sing ngopeni aku kowe metuwa umpama aku mengko ngetok kowe wedi apa ora Kiai Semar ki ora tau wedi karo sapa-sapa aku ora wedi iya Kiai tak diake tak sisihke gegrumbul kang nutupi awakku sawangan sapa aku Kiai tole macan tole dole ki kok kepiye dole awake dhewe rasane kok puput tekan semene dole mulane kuwi ngene iki sapa sing disalahke coba anak macan semono gedene iki terus piye kowe meneng aja ambekan dole kowe meneng Kiai kowe aja wedi karo aku Kiai sawangan aku sapa Kiai cetha kowe macan kok dadak kon nyawang ning mesine Kiai Semareling aku ki sapa Kiai kowe mbiyen tau ngopeni aku duk nalika aku isih cilik ning Randurwatan Randurwatan iya Kiai lho le ngono apa kowe slobo aku slobo wah slobo slobo pati nduga mono mbiyen kowe cilik biyen kowe awakmu kuru kok saiki glewu punukmu kaya ngono slobo gulu mulek ngulan-ngulan boyuh bokongmu slobo iya Kiai aku rumangsa bombong seneng pethuk lan sampeyan Kiai ngene aku sowan ning bendaramu aku sowan ning ngarsane bendaramu aku pengen petung karo panjenengane ayo lek kaya ngono tutno laguku Kiai Raina semobang iwang aruna katinetrane
angga rapuh sabdaning kukila rengkanegara sakatar kekidungane engkong lir sing pine panca papatoking hayam mono mrak menguwuh ing pagagan kang kadi jala ada iki Kiai Semar kang prapta ning Randurwatan Kiai. Nggih Raden. Kula ingkang sowan wonten Randurwatan ngriki. Nuwun sewu napa leres lendika niku Raden Bondan Rambutan. Iya Kiai. Aku Bondan Rambutan duk nalika semana ana perune apa Kiai Semar kraya-raya sumusula ning Randurwatan kene Kiai. Nggih ngaten niki wau kula kepanggih kalian kelangenan dika simo ingkang bangkit tata jalma macan putih ingkang jenengan pari tetenger Sluba. Gandeng kula niki dipun tangi sanak kula ingkang kula tresnani pun Wijaya tresna kepingin palakrama mergi kaduk tresnanipun kelawan Dewi Sesanti Putri Ndarawati niku mawi bebana dhauping panganten kedah wonten serah-serahan macan putih ingkang saged tata jalma Raden. Kula sowan ngriki nyuwun ngampil sageta sampeyan maringaken kelangenan dika kangge tandha seksi pinangantenipun anak kula Wijaya tresna nggih Gus. Iya Kyai. Aku ora kabutan lan aku kudu mbantu apa meneh Kyai. Ngaten. Kejawi saking niku niki kedah mawi rata kencana ingkang kangge titianipun punang temanten dasar dipun seret raja buta lara pangkon ugi kinusiran rewanda seta niki dundum damel nggih Den kula nyuwun tulung panjenengan padosaken raja buta lara pangkon dene rata kencana niku mapanipun wonten negari Singgela kula pun utusan Ndara Bratasena. Iya Kyai Baliyo ndak golekke ubur ampe kanggo daping pinanganten adiku Wijaya tresna. Kula tenggo wonten Karangkedempel.
nyata laruta saking godha Duh sang guru kula yen tan mutusa Sang Sri perkencang warudayang ditegur wong kali judhe sapa sing gawe durung tutuk nggonku ngegono semapan ning merpat kepanasan durung madya pada kena tutah pujangkara bagus warnane kita iku sapa nggir dewa truk dewa kaya nrada kuwi wis kenal wis kapan nek mu kenal kae lakon purba sejati aku kenalan kok ora tuwek-tuwek jamune entuk kanggo mon aku sik cilik nganti sak yahene iki lho nrada ki ora tuwek-tuwek senenge entuk Gong wong ki anggere direwangi mesem guyu ngono ki kuwi cok kala mangsa umur ki kaya ora bisa tambah ning malah saya ketok lenom lho kuwi lho coba lho wis entek dalang pira lho keplakane ya panggah teteh lho ha iya Pondoro jenengan matur kono iya ya Kakang Petruk duh pukulun menawi wonten keparengipun saderenge kula ngaturaken bekti kunjuk paduka Hyang Pada pukulun kowe iki sapa kula pun Wijaya Tresna minggah dhateng kayangan mestu didhawuh pengendikanipun Kanjeng Rama Badranaya kinen ngambil gamelan Lokananta kangge dauping pinanganten ya sing dinteni iki wis teko iki pirang-pirang dina kuwi tak enteni kok ora teko-teko ning kayangan yah ini lekmu ketok iki pancen pepancenmu nggih Wijaya Tresna aja kuwatir Sasanti iki jodohmu wis kowe baliya dauping pinanganten gamelan Lokananta muni ning awang-awang Darawati nyun tambahing pangestu pukulun Yoi! Yen sira marining sun marang Kang Sarwasari ingsun kang Tadya Satwada Romarah mara mangungsir ing sapmaduning kusuma sanetyasa leliran sih ladalah sasanti kene aku ora bisa ngipatake panduluku karo kowe wong ayu jagat ki akeh wong ayu nanging tetep tuwuh rasa tresnaku marang kowe Sasanti oh dewa kapan boyo aku sanding lungguh jajar gandeng renteng karo sing ndak tresnani Sasanti Oi!
Dudu karepe dhewe. Ana wong arep jumangkah marang Ndarawati ana satra bagus. Ngendhek laguku Nalendra Nglogor 1000. Wis apa, Gus? Bundan rambutan. Ayo, kowe arep menyang endi? Ngelamar Dewi Sesanti. Sasanti arep tak pek bojo arep tak mulyake arep tak kepenakke uripe. Aja ambyak awur-awur. Pepancen adikku Wijaya Tresna. Wah, mbuh ra idep. Ora gelem sumingkir diadekke Karang Abang kemah-kemah mungsa dadya slilit. Ayo sumingkira Bundan rambutan. Kepara kowe kudu manut king dadi iguh perdikelku. Nyerata-rata kendra kanggo dhauping adikku Wijaya. Wah, nguciwake diadekke slilit. Woi! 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 Yoi! Lo! Ba! Lo! Ba! Ha! Ba! Ha! Ba! Yoi! Yo! Ba! Ba ya! Yo! Ba! Yo! Lei! Ra! Bo! Ba! Bo! Ba! Ba! Ro! Waduh, Raden. Aku arep mbok kapake, Raden. Manut bisa selamat. Bonggo kelakon dadi rayatan. Oh, Raden. Kula nderek sampean waton kula dipun uripi. Kula manut kalih sampeyan, Raden. Ben tak luari. Sih bisa urip bisa nyawang sengenge. Ning penjalukku siji. Wijaya Tresna adikku dhauping pinanganten kana rata kencana gereten lumaku marang kanthi awrating penggalih kula lampahi Raden nganti galin-galin Tetiang Mas Padhik Raja Dewaku kebangetan temen ing atas arep nggarwa wae dadi pepalang malah kon nggeret rata kencana le pancen lakonku kaya ngene ndak lakonane wae
napa to merah ingsun prihatin waspagung meja tuh tahat tanpa karya Gusti kula ingkang ngiring temanten saking Karang Kedempel kula ingkang sampun saged mujudi panyuwunipun temanten putri woing bebono niki gamelan pun mungel wonten awang-awang menika wujudipun kembang mayang pupus cindhe debok suwasa sampun siaga kangge ngiring temanten mboten keri nggenipun lumaku nitih rata kencana sineret raja buta kinusiran rewanda seta ugi klangenanipun niki wujudipun macan putih ingkang saged tata jalma nyumanggaken sampun ndhawuhaken punang temanten anak kula Wijaya Tresna kaliyan Putri Ndarawati Dewi Sasanti Kakang Semar sewu kabagyan tumraping nata Ndarawati anakmu bagus Wijaya Tresna kang bisa njangkepi kang bebono kanggo dhawuhing pinanganten ora tuwuh kamaran tumraping satriya miwah praja liya kang ngayunake Sasanti nanging Kakang Sujana rasaku sejatine Sasanti iki sapa Wijaya Tresna iki sapa ngaten blaka mawon kula niki mboten pangling kalian lagak lagon lagianipun yektosipun Sasanti niku nggih Ndara Siti Sendari dene Wijaya Tresna niki nggih anak kula nggih momongan kula Ndara Bimanyu lha ngaten monggo sami dipun dadosaken setunggal karben dadi keluarga sing bener-bener seneng lahir kelawan batin ngantos tangkar tumangkar le jejodohan iya Kakang siteksinan jagat sak wutuhe sarang sampun cucul cetha ingkang dados atur kula Ndara Siti Sendari Ndara Angkawijaya nggih Ndara Abimanyu saged ngantos kaken-kaken inen-inen tenemu ing kamulyan Raden momong bendara kula Yayi Kresna Koko Prabu kados pundi ndang dhawuhna Lesmana lan Sesanti jan-jane sing entuk bebono mau ya mung putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara Rata Kencana dibegal Bratasena macan putih dijaluk dene Syantaraja Raja Buta sing entuk Dursasana ning ya dijaluk karo Antaraja dhawuhna Lesmana lan Sasanti Koko Prabu yektosipun mentas kemawon dedhawuhan Sasanti lan Wijaya Tresna ingkang njangkepi bebono namung mugi datosna kauningan Sasanti menika sinten Wijaya Tresna menika sinten yektosipun namung Purnandika Siti Sendari kelawan wah kewirangan Nata Mandura Bratasena Lesna Citeng Kakang Gopo wis kelakon pulih kaya winguni Bimanyu Siti Sendari muga le bali wis mata tepa dadi keluarga sing bener-bener nyenengake lahir kelawan batine tinwing kamulyan kabagyan uga karahayun Nalendra Manca
Satrio kang ayunake Sasanti ya Siti Sendari akeh. Semune runtik pikire gelo nalare. Balekno Bratasena mung wae piwilingipun Kakang. Rampunging gawe Sasantiya Surasudra jayane kanangrat suh brasta tekaping ulah Darmastuti Candala Wahyu kamulyaning bakal sirna. Jejodhoane Bimanyu Siti Sendari bakal nuwuhake kamulyan kabagyan lahir lawan batin. Werkudara Kartamarmawi tetepe aku ora trima. Kaeng bebana padha dijarah rayah karo Pandhawa. Sasanti ndak jaluk aja kaya bocah ra kremulungake Bratayuda wiwiti. Ora wae jire getih wedi mati jangkemmu. Hei! Widodo Kra